Bismillahirrahmanirrahim. Aksamu syuhur pira-pira bagian bulan. Wa turi halati lempar soalun apa pertanyaan antori qatiwati taqawim sangka jalan nyelehno pira-pira perhitungan tanggal bulan. Al-ma'muli kan digunakan apa biya al halian yang dalam sekarang halia anata utai taqawim maudu'atan disalana ala tariqatin yang atas dalan wa isabin dan hitungan wa kaidatin dan kaidah. Fakana mengkono fa'al jawabu penjawabannya itu ini ala syuru ta'i pira-pira bulan dan fasi muku bagi asyur ila salah satu aksamin maring telu pira-pira bagian syahrian sisi ulan falakin kamu salam wa syahrin islahin dan ulan yang bangsa istilah penggunaan yang telah digunakan istilah wa syahrin syari'in dan bulan syari asyarul falaki bulan bangsa falak asyaru ta'i ulan iku imma falakiyun iku ana karane bangsa bulan falak hakikian kang bangsa kenyataan hakikat wa hakalan ngalapo sira wa hu ing syahrul falaki bidabti kelan pelanggaran wa tahqiqilan dalemno bahwa utai syahrul falaki iku zaman daura iku mangsane hubungan atau wilah kang panjang lil badri kesini dan purnama haula ardina ana sekitare bumi kita al-syamilah kang bagus. Zaman utai mangsane syahrul falaki iku tis'atun wa isruna 90 songlikur abane yaman wasna asyara lan rolas abane saatan jami warbaatan lan papat wa arbauna abane dakikatan menite wa salah susawane lan telu pira-pira pengulangan dua wa salah susawane lan telu pira-pira dua kali. Al-khulasatu tawi ringkesane ku ana hada iku suniklah zamane syahr iku zamanu iku mangsane syahr al-hakiki kang mangsa hakikat ayat tawayar ora berubah apa zaman abadan yang dalam selamanya. Asani ku asrul istilahin ulang sing bangsa istilah wa syahr istilahi ku alladhi baqara isalahu kang gawe istilah sapa qam aling atas alladhi wa syahr istilahi murakkabun iku disusun minal afrod sama biro-biro insan wal azwad dan biro-biro kanab ini ngeresana insan asyural witri yang ulan ganjil islahu ke istilah kaum ala anna mengatasi isune syahr istilah iku salah sunah iku 30 abane yaman muharram anangka utai muharram iku salah sunah 30 hari wa rabiul awal wa utai rabiul awal iku syahrul salis bulan ketiga salah sunnah Rabiul awal iku salah sunnah 30 abane yaman wa kadang kun muharram salah sunnah al-khamisu uta yang kelima syahr yang kelima wasafi wa tasya wal hadi asal dan sholat wa syahrul syafu utai bulan sing kandhep iku tis'atan sanga wa isruna 20 abane yaman safaru wa rubisani lan rubisani Wakayang guna sofar ila dal hijjah kecuali dal hijjah fa'ina misini dal hijjah bisa natil kabisa yang dalam tahun kabisa tahun samsiah yang lebih tua daripada tahun basito tiap bulannya tambah 1 hari iku salah sunnah iku 30 wa bisa natil basito lan iku dalam tahun sing beber disatan utawi songa wa isruna lan 28 yaman al-kabisah minal kabsi songa kata-kata kabsi geblok mana nakbisua geblok kita ing kabisa yaman wa kaifa lan bagaimana na'rifu ngerti kita al-kabisata yang tahun kabisa minal basita sang tahun basita al-falakiyuna
utawi ulama falak yang simuna iku bagi falakiyun asinina ing pirang-pira taun kuluas kabeh sinin ila adwarin sawira maring hubungan sing cilik wa adwarin lan pira-pira hubungan kabira ditauri kang gedhe hubungane asawiru utai hubungan sing cilik iku salah suna 38 sanatan wa fi lan iku ing dalem sawira adwar sawira Ikda asyara utai 11 abane kabisatan tahun kabisai Fatisata asyara utai 19 iku basita tahun basita Wa safaat guru bakalan ikuting sun asana tal kabisata ing tahun kabisa tahun samsia sing itu untuk 1 hari tiap bulan wa man utai saban wong karo dangarep noman al-masjidah ing tambahan wa tawassualan yang lebih luas Falai mengkang atas man bimutolati kitab lan ningali kitab mengkutu ilmu falak nang kitab ilmu falak pasana tusannya mengkau tay tahun yang kedua iku kabisatun wal khamisatu tay yang kelima wasafi alam ketujuh wal asyira wasalisata asyara wal khamisata asyara wasaminata asyara wal hadiyata wal isrun wa rafiata wal isrun wa rafiatu wal isrun wa sadisatu wal isrun wa tasyatu wal isrun nadamna insana kabisa sobadu sekene falakiyun alal ahrufil abjadi yang atas huruf abjad hijai huruf abjad hamzah ba ta'ang ilal asyirata kecuali tahun yang ke-10 fasorah mengkono nepos nafadum biaklan asyirah kecuali kau tahu mengkono sana kabisa iku fibata ini kendal fadlur wa mau taifaitan iku bahzun tahun kabisa iku bahzun hafirah huruf abjad wa asyron lan 10 bahsun ditambah asron semaya ajun nuli hitungan ya ajun ya piro dimiro dulu dewen kone apa jatuh ba'du sause bahsun wa yahun lan yahun wa kakadun iku kabeh huruf abjadiyah sing ono nilai jumlah wa kakatun lan kakatun tu adi dihitung kakatun wa kaukatun lan kaukatun kabainun bil arabi kudune bangsa arabi kulilamin dan tiap dalam bahasa hijratin nabi sawisi hijratin nabi hadza utaiklah syar wa syadak wa syurul islahim ulan sing bangsa istilah Alladzi taqumu kang jumeneng aling atas alladzi attaqawi mawa pira-pira perhitungan. Paman ta saben wong araja ngetono man takwiman ing perhitungan wa ja'ala dadena man sing dalam takwim muharraman ing bulan muharram didadekno disatan ing 29 ana 60 bahwa mengko teman salah. Bismai alimi kat kan sepakate wong sing ahli batas waktu wa kasiran utawi akeh Lima sawang yukhrijuna kang tokno man ataqawi mang biro-biro perhitungan waktu iku yuftiuna salah kasirun panabah tulan ngeling nangisan ala dal khata yang atas ikla kesalahan fi batil jara'id hingga sekian biro-biro majalah sabiwan halik dingin bismin musa'arin kelawan nama sing dipinjam nama samaran, nama pinjaman samaran orang falam yatanabahu mongko tidak sadar sapa man kasirun miman yukhrij wa ulama nanti wa bi ilmi miqat lan kelawan ilmu batas waktu ya sati mampu sapa insan ayah suka inta
ngitung insan kula syahrin ing tiap-tiap bulan wa madkhala lan nggon mlebune syahr wa kula sanatin lan ngitung ing saben-saben taun wa madkhala lan nggon masuk sana wa sahri suwan ngitung insan asyahrul hijri ing bulan sing bangsa hijri ditokno minasyaril milati sangka bulan sing bangsa milati wal milati yalan ditokno bulan milati mal hijri wa sadil lan kalal insan biiklan mikat ala syatul kiblah yang atas ala kiblah wa arif lan ngerti insan apa tasolah yang berapa waktu di salat asalis iku asyarul syari ulan sing bangsa salah wa tasal sar iku al-kamali iku bangsa sempurna. Sempurna 30. Ditakmil. Awil mar'i utawa ulang sing ditingali iku ditingali tanggal 1 walaupun urung sempurna urung tanggal 30. Wala yahdusulan ora timbul ben asyahri antarane ulan asyari kamen syarah wa syahri lan ulan al-islahi kamen istilah farqon apa perbedaan ila yaman kecuali satu hari aw yamin atau 2 hari fakot. Wala mungkin orang-orang mungkin aziyadatu apa nambahi perbedaan sampai lebih dari 2 hari mengabatan hingga selamanya. Wa syahrul islahiyun utai ulan sing bangsa islahi iku itafaku ispakat walakin aling atase syahrul islahi mundu zamanil ma'mun mulai mangsane makmun qabla aksara sebelum banyak min alfi sanatin daripada 1000 tahun. Dobatu melanggeri sapa ulama al-YaqutunNafis bu'en syahrul islahi watakalam lan bicara ulama anu sangka syahrul islahi wahasibulan ngitung ulama yang syahrul islahi wa alaf ulang ulama fi dalam syahrul islahi wa masya'ulan berjalan ulama yang atas syahrul islahi ilal yang sampai sekarang wa kanat lan ono misru apa negara Mesir min qadimin mulai mangsa sing dingin tasuru iku metu minal sang Mesir natijatul amal hasil tahun wa anak mulu dan berangan-angan kita fil musaqbal ing dalam masa yang akan datang. Angan-angan antara hadza yang tak bersatu kalimatul muslimin apa kalimah orang Islam wa yaftahalan buka sapa Allah alal ulama wa yattafiqulan sepakat ulama ala natijatin wahada yang atas hasil sing didadekno siji penentuan tanggal Faesu mengko poso sapa ulama nas wa yuftir ulam bodo nas kulu miskabene nas biyomin wahid ing dalam hari sing siji takriban kan kira-kira nih mungkin gumeng nas alya main dalam saiki law arad lawan karep nas mungkin ayah sabu apa ento ngitung nas al-asyura ing ulan walau 5 senajan iku ngitung maring mangsa ba'da asyrati alaf sanatin kang setelah 10.000 tahun wa biwujudil elektronik lan anane elektronik al-yawma dalam dina wal komputer lan anane komputer sahulat menjadi mudah al-amuru apa perkara Wabi madhabil Imam Abi Hanifah Ida tahaqqaqa ketika nyata wujud syahri apa anane ulan wa ilam yura senajan ora ditingali apa hilal wajib asam apa poso binisbati kan nisbat nali syahri Ramadan amal Imam Ar-Ramli fayaqul maka ketika Imam Ramli la yajuzu rauna al-itimadu apa tetanganan ala hisab mengatasi hitungan untuk menentukan tanggal abadan yang dalam selamanya wa finasil waktu lan yang dalam keadaan waktu wa ma'ahtiramina sertani memuliakan kita lalu marang Ramli yunakidu melawani Ramli nafsa yang aladini Ramli wa yakul Ramli
Ila hasibana ikane ngitung sapa al-hasib wong sing ngitung tanggalan yang bisa orang nganggo ya. Wa sabat lan tetep bisa fikran itu nganuju syari apa anane ulan. Wa nafat dan lan itu sini bisa iku min Ramadan wajib mengwajib aling atase hasib fi haqqi nafsi dalam haqqi awak dhewe hasib asam apa poso wa alaman lan wajib poso terhadap wong sedekah kang bener percaya man ing hasib. Wa maqalu Rasulullah ana penutawi dawe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rupane inna sunni kita umatan iku umat umiyatan kang ora iso maca ora iso nulis lan aku ora bisa nulis kita lan sakulan orang itu kita asyhadu ta'ulan iku hakaza kan kene hakaza yakni ngersana nabi maratan ing dalam sambalan arep nabi satan ing sama isrina lan 20 maratan ing dalam sambalan salasina arep ing 30 laisa iku rano fi kutam dalam qauli rasul ta'arudun apa pertentangan ma'ilmu hisab serta ilmu hisab Faqad akhara ma'adun al-habar Nabi SAW ana hali ahli zamanihi dalam keadaannya ahli mangsanya Nabi al-habar ini nahnu tay kita iku umatun umiyah iku umat sing umi oleh semoco oleh senulis lana tubuh oleh senulis kita oleh nasabuan orang bisa ngitung kita oleh kinam tapi ne ashab ta'alamu iku umat Nabi walakin tapi ini umat ta'alamu iku belajar umat fima yang dalam barang batu kang sawise umiyah wala Allah ta'ala wa alim lan murah Allahumma ing rusul al-kitab ing nas al-kitab wa yu'alim lan murah sapa rasul ing kaum al-kitab wal hikmat lan ing ilmu semafat. Wa idza ta'arada dalam kane pertentangan al hisab wa hisab ru'yatu lan ru'yah. Qala ngendika sapa Ramli fil fatawa. Al ibrau ta'is dianggap iku bi ru'yah. Ru'yatul hilal wa qala Ibnu Hajar fi Tufah ngendika maing barang makna kang diartine maik idza kana nopal hisab muqaddimat tu iku ta'i pira-pira pendahuluan hisab qatiyatun ing bangsa pasti bayu khadam qatiyam bil babi hisab wa qan ga sabase dalam Abdullah bin Sa'd pakai wala syakaran wala keraguan anna muqaddimati sini pira-pira pendahuluan hisab qatiyatun ing bangsa pasti kita diambil salatul istisqa al-istisqa iku talab suqya iku minta siraman min Allah sang Allah takul mengucap sirah istasqaitu minta siraman ingsun ing Allah ayat talab tudusi minta ingsun minusang Allah ayat sekian yang tahu nyirami Allah ni ingsun istafhamtu minta kefahaman ingsun ing wang talab tu minta ingsun minusang wang aifima yang terbalik kefahaman wang ingsun istajwab tubuh jalo jawaban ingsun ing wong talab tunum pre ingsun minusang wong ayu siba minta ing ento jawabi wong di ingsun ada utai kala talab iku mingkwa itilu al-arabiyah ada utai kala sin li talab iku mingkwa itilu al-arabiyah sang kaitai bahasa Arab wakot aku terkadang ana pasi nusin watai kulis serura iku kaitai dadi mislu istasqartu dadekna cilik ingsun ing perkara ai sayar dadekna ingsun ing perkara sagiran cilik istadafahu dadekna tamu ingsun ing wong istadafa dadekna tamu sapa wong ing war sayar dadekna wong ing war dadekna ing tamu lalu dene wong istakbara dadekna gedhe sapa wong ing perkara saya dadekno wong ing luar kafiran ing gedhe istas mana lemokno sapa wong taku ngucap sapa al-arabu laqad tasmantu lan teman-teman kelemono ingsun dawaromen ing hewan
lan sing duweni abuh bengkak sayar dadene sun ing zawara men saminan ing lemu wali salan ora ana zawara bisa minan iku lemu inama huwa utawi perkara iku aramon apa fi ing dalam perkara fi ing dalam hewan atau fi ing dalam wong. Qala Abu Tayyib al-Mutanabbi ya zuha nadaratin ana ya dua sesuai nadaratin pira-pira pangangan mingkasan sira sadikotan kang temen anta suga ana nyono sira asyahma ing gajah dinyono fiman ing dalam uang syahmu kang utahi gajah man kuwaramon apa bengkak Parisis kalau mengkau tesis kalau kamakul nakal yang kita ikut tolak besuk ya ikut minta siraman min Allah. Ida ajdab nalikane kepailan kita, pailan angel udan ini. Ida ajdab nalikane kepailan angel udan kita wa ta'akharalan mundur nuzul matar apa tumurune udan naltajiu mongko boncok naltaji mongko berlindung kita ilallah ana tulubulan mukre kita men sang Allah ayas ka ento mudani Allah nang kita wa ayu bisa nang ento mudani ayas ki ana ento nyirami sapa Allah nang kita wa ayu bisa nang ento mudani Allah nang kita wal ma'u tayu air wasi ma'iku mambaul hayaku sumber kehidupan likuli syai'in ketini salam suci wa ja'alna landatana yang sunal ma'i sangka banyak kula syai'in yang halna suci hayan kang urip wa ja'alna taqadikul isus ka apa nyebut jalu dan fil Qur'an yang dalam Qur'an qala Allah ta'ala wa idisas kola nalikane jalu udan sapa Musa likami untuk kami Musa fakulna mangkong dikain sededrip mukula sirap biasa kakak tongkat ira hajara ing watu wa fisuratin noh kala Allah ta'ala fakul diwakang dikain dan isafiru jalu ngapura sirap kafe rabbakum yang pengeran ira kafe inna sinarab kana ikan arok wafaran ikan keleng ngapura yursil mangkong nurun Allah sama ing udan alaikum atas sira kabeh mitran kan terus oyum tetran paring tentuan Allah kumin sira kabeh ya malan gal berapa benar berapa ana wis alam date Allah lakum jannatin berapa kebet wis alam date Allah lakum anharan berapa kali waris kau tesis kau salah sudah derajat ikut terus berapa derajat istisqa'un siji istisqa' yang suluh hasil apa istisqa' bimujarati doa kelawan bikini ndonga tanpa salat fatadaru maka tendu dari maring Allah wa tarabul iwasalan mupri pertolongan minu sang Allah iku menal istisqa' iku sing sangking jaluk udan wa yu'malah dilakukan apa bimujarati doa dikasirin yang dalam akhir dan majalis sama biro-biro bangunan nunggu fi tarim yang dalam kota tarim kanu ono sobo ahli tarim yulakinu naiku ngajari sobo ahli tarim abna al-lamati yang biro-biro anak tahu abna al-mi'lamat alat pengetahuan anaknya berapa alat pengetahuan muru'in istina al-wesa yang dawa isus iskina udah jenengan al-wesa yang naing kita al-wesa yang udah wa iskina al-wesa ya Rabbi yulakinuna ngajari sapa
tarim ing abna ilmi alamat alaya hati nasyidin ing atas tingkai musing itungna wayat lukuna lan nupre tarim minus sang abna ilmi alamat takrarau ing bulan-bulan iskinal wesa rojali jabah Krono mengharapkan disembadani minallah sama Allah li anau krono sini abna mang ikut ini anau krono iskina ikut doa itu amin atfalen sama piro-piro kucala saking orang alim atas atfal zunuban apa tusawada utaiklah doa iku akalu dari jati siska iku luwe sidi derajat yang utan ada jatuh sana ikut doa untuk jalutan di khutbah Jumat. Kama kana kaya ana sapa Rasulullah SAW ya maliku melakukan sapa Rasul. Wa kana lan ana Rasul kiat untuk Rasul kiat doa kan kiat doa Allahumma doa iski Udani jenengan ing kita besan ing udan mubisan kang nulungi hanian kang enak mari an kang dipuji pungkasane mari an kang bisa tumbuh berkembang aturane berkembang pada kantor terus temurun udan sing kemes terus mujal lilan kang ratani sahan kang kemasok aman kang umum daiman ing dalam selamanya kowe sabulan senana palitianu nekani bika ada doa fi kulli Jumat dalam tiap-tiap Jumat ila ana ba'dul ulama kecuali sunnah sebagian ulama kalau mereka ba'dul ulama id'ati kawi dungo kopi ada doa indal hajah nalikani futulil matar malam dan fakat belakang hajat lakin radu tetapi ini nolak sapa kaum alim ing atase badul ulama sing ndekakno donga Allah meskin kene buta udan tak wakal ngendika ulama sing nentang bahwa donga Allah meskin ketika buta hujan tak kala tidak anti jada pada tumbukan apa tanah fi biladil muslimin bermutajat dan kang ora butuh ila saking maring siraman kaya kun analikane ana kita ora mutajina iku ora butuh matori maring hutan warna isulan ora kita fi hisbin dalam kemarjan subur fi hisbin dalam tanah sing subur sing kemarjan tanah sing subur walakin hunaka tapi ne iku dalam kono panggonan aktorun utai pira-pira jajan ukhra kang ne fil alam islami dalam dunia Islam musibatan kang angel udan gesang angel udan gesang isanu mongko disunat ala anak kecil kita anak saski apa itu jaluk udan kita min azim sangka arai aktor ukhra inal kirama sunna biro-biro sang wala ida ma akhsabu iku nalikane kemarjan sapa kiram zakaru mangko eling sapa kiram man ing wong kana kang ana sapa maniku yaliku iku biasa no sapa man ing kiram fil mautinil khosin ing dalam panggonan sing kasar amat derajat salisa ana penutai derajat yang ketiga wa derajat salisa iku al akmal iku kang luwih sempurna wal afdal kang luwih utama iku ayak murah iku enta perintah sapa al imam syabahu ing suku bangsane imam aw ala ta'biril qadim utawa ngatasi ungkapan sing dingin ungkapno rakyat tahu sakbawi
rupane rakyat tahu perintah imam ing rakyate imam. Perintah bitakwa kan takwa waratil mazalim lan mengembalikan penganiayaan wa somi salah satu ayamin lan perintah kelawan poso 3 dina. Wa fi yamir rabi lan ing dalam hari yang keempat yakhrujuna metu sapa rakyat fi khusyu'in ing dalam khusyuk wa zillatin lan asar wang kisaren lan langsung. Wa yukhrijuna lan ngetokno rakyat mau sertane rakyat asyuha ing pira-pira wong tuwa wasibiatalan pica-pica wal baimalan tono ing rumah kang wajah kang guna baim anisa utai wong itu tono wa hatta ahli dimah lan sehingga ngetokno ahli kafir ahli dimah tidak habu nalikani duman ahli dimah al-khuruja ing metu kharaju wa fil yamir rabi' yakhrujuna wa yukhrijuna kharaju metu sapa ahli dimah innama yajlisuna hatta idha habu sehingga nalikani duman ahli dimah al-khuruja ing metu melok isisqa kharaju mangka metu sapa ahli dimah innama yajlisuna sinelung ahli dimah fi janibin ing dalam pinggir akhara kangona ora kumpul karo wong Islam. Hafan krana wedi min ayang zila sing temuran apa ada pun seksa alim ngatasi al-dimah au bala'an atau temuran apa coba faya umam atau semrambah apa adab semrambah maring wong Islam juga kena idza nazalul adab amma salih wa talih wa khurujul atfalu taimatune pira-pira bocah wa syuyukh lan wong tua wal baim lan metune hewan musabun iku disunatno ya ana krana sunne kelakuan iku ja atau fil hadis apa ngene la syuyukhun lamun ora ana ta pira-pira wong tua rukaan kang ruku-ruku wa syubiatun lan pira-pira bocah rukaan kang nyusu wabahi imulan ora ana pira-pira hewan lutaan kang mangan wa syubanan ora ana pira-pira pemuda bisaan kang husuk iku mujud nasubah mau kaya kene disakno alaikum atas sira kabeh apa azab disiksa saban kawan kumesa kawan disakno wa yakhrijuna lan metu sapa rakyat William Rabi dalam hari yang keempat saimana hari poso-poso fayu salim mangko salatim kawan rakyat mang sapa al-imamu imam rakaatan iklan rakaat ka salatil id kaya salat raya wa kafiru lan takbir sapa imam bil ulah ing dalam rakaat yang pertama sab'an lan ping 7 wa fisani lan ing dalam rakaat yang kedua khamsan lan 5 supaya yaktubu nuri khutbah sapa imam khutbatan ing lawan marang khutbah wa ibatil lan gentani imam at-takbir ing takbir fi ma ing dalam khutbatan digenti bil istighfar salat nganggo takbir itu ping 5 tapi nang suatu sifat tampil tinggi sifat wa iksir lan ngakana imam minus sang istighfar wa minat doa lan ngakana sang doa wa tadaru ilan DPDP wa sutulan beber imam kafei ing apa loro imam halat doa itolab ing dalam tingkah donga minta ujan wa ikalibulan malekno imam kuma ing kafei dibalik nama isar idza ja'a nalikane donga imam didoain lawan donga lirafil bala untuk ngelangi sapa wa yuhawilu lan oleh sapa ngalehno imam jawani baridai ing pinggire selendang imam minal aiman sangga arah tengah dileh ilal aisar maring kiwa wa idza huwa akan taridai ku alal aisar ing atase arah kuda kiwa yuhawilu ngeleh sapa imam bu ing tak
dileh alal aiman. Wa yadkuru lan iku sapa al-fuqaha pira-pira fuqaha kaifiyatin ing pira-pira cara li tahwili kedune ngeleh selendang. Wa tawi kelah kaifiyatut tahlil mangkul sakabehane hadi iku dilakukan tafaulan karena nyadong ketularan dileh liwahawila supaya ngalihno sapa Allah halam ing kainas ila ahsani halin maring lebih tingkah wal islamu ta islam yuraiku merasa islam an-nahiyatul ma'nawiyah ing sisi-sisi sing bangsa perkara sing yang angen wal maknawiyatu ta perkara sing yang angen la iku maknawiyah asaru ta pengaruh maknawiyah al-wasilah perantara wasilah Wayang bayi lan saiki ala kuli maning atase saben-saben wong arata kang arep noman al-khuruja ing metuli seska untuk njaluk ujan ayat tu bapenta tobat man taubatan satu tobat lan tobat sing bener waya tadoro alam DP man bisa amali kelawan wasilah baguse amaliman waya sagi salan jaluk tulung man waya tawassal alam wasilah dari perantaraman di kelawan salihi amali takakale tawasul bil amal wabtahu lan ukira siraka bila maring Allah wasilah ta'ing perantara kolang dikoh sapa kasiran akan minal mufassirin fit tafsiri wabtahu ilahi wasilah ing dalam tafsir ayat wabtahu ilahi wasilah wa utai wasilah iku al-amalus saleh wa amal sing bagus wa stadalu lan kaidal ulama fi hadisi ashabil ghar kelawan hadise pira-pira sing duweni gua indama utbiqat alikane di rongkopno alai ngatasi ashabul ghar sakhratun kabiratun apa watu kang gedhe watu kumloso kabiratun kang gedhe walam yasati ulan ora kuasa ashabul ghar al-khuruja ing metu fatawasala mengko tawasul ke perantara sapa kul wahid sama siji minum sangka ashabul ghar bisalih amali kan baguse ngamale kul wahid wa kulama tawassala lan ketika mongso gawe tawasul sapa wahidun suci minum sangka ashabul ghar ing farajat mengko dadi penggang asakhratu apa watu kumasa ulang lan sithik hatta atama sehingga nyempurnakno sapa asalisu wong sing ketiga tawassul ing tawassul salis lan farajat mongko kau dadi penggang apa sakhra wa kharajulan metu sapa ashabul ghar wa ibaratul irsyad utai kitab irsyad iku takurung di ibarat wa tasyafa'alan gawe pertolongan sapa kulun saben-saben siji minum sangka nas masing apa isis kok mang bisa li amalin lawan bagus amal zakaro kang eling sapa kulun hu ing amal wa bi alisalah lan wasilah kelawan lan gawe pertolongan kelawan wong sing ali bagus si amal min aqaribi sangka kerabate Nabi alaihi salatu wasalam hakada kang kana tasyafa ibaratul irsyad utai ibarat kitab irsyad wa sayyiduna utai gusti kita rupane Umar bin Khattab isas kaiku jaluk udan sayyiduna bil Abbas lawan wasilah Abbas amir Rasul kang dadi pamane Rasul sallallahu alaihi wasallam amar Ramadan ing dalam tahun Ramadan tahun awu wa qala dika Umar Allah madu Allah inna sini kita kuna ikono kita nasas ke jaluk udan kita binabi kafaan wasilah nabiir
wa nahnu kita al-ana iku nastasqi wijal kita bi amin nabi ka kelawan wasilah kamane nabi kita pas kena mongkong udani jenengan ing kita wa tawassul utawi tawassul bi aqaribi Rasulullah kan pira-pira kerabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa bi ahli shalah lan tawassul kawan wong sing ahli kebagusan Allah ya ikang urip-urip iku jaizun wala khilaf lan khilaf bainal ulama dalam antarané ulama fi ing dalam tawassul bi ahli shalah sing urip. Jadi sing khilafiyah itu tawasul karo wong mati nih. Tawasule karo ahli sholat sing isih urip iki sepakat. Kena kaya hadis mang. Balisanu bahkan hadis iki apa? Tawasul bil amal hadis. Tawasul bil amal hadis. Tawasul karo wong urip iso iki rupane Sayyidina Umar tawasul karo amin nabi nalika iku isih gesang. Wa yaqulu narang tika sapa nas ina Muawiyah tasini Muawiyah isas iku jalu udan Muawiyah bi wahid dan lawan wasilah wong suci musala ha isahaba sama bira-bira boksa sahabat nasi tulali ingsun ismau yang namane wahid pada mengko ndonga sapa Muawiyah lahum untuk lahum untuk kaum nas ditawat dan kelan biro-biro tu mafasakau mongko udani ing nas sapa Allah Ta'ala latifatun